Suwiyah-wiyah. Udah wah. Tumeh mantu patih njur. Kementos. Wonten apa wakne? Ah niki. Gaman apik-apike duwel-duwel. Niku Udawa. Nggih. Lho anakku ampuh temen ya. Anu mangrumangsani sampeyanku wis umure wis cukup. Sing kanggo pelambang bukti nyatane panah sampeyan Cundomanik diwel-wel Udawa wis ora iso daya. Nggih. Kang panah wis tuwa iki. Sing tuwa pesine niki dadi. Duwel-duwel. Wis ora ana paedahe, Mas. Niki ndandake teng pundi niki? Niku mbok sah ndandake mawon. Apine njuk nggo centilan ember, Mas. Nggih ngrujuk sampean niku. Tak terima-terimake, Udawa. Iya, iya, iya. Terima aku sing momong mangsa momong. Ing ngatasi panah apik-apik kok di tekuk-tekuk tadi malah. Wis, wis. Ora kajen aku. Anku. Mula sampean isine kudu ming sabar karo nrimo prandek puno isih cok begigian. Bareng anu panahe wis welulan kok ngono. Kadate nika nggih cok. Teksek. Angger kula tamakake niku iso ces. Sire, kok niki wae kok. Ora tumomo malah. Ning agek ngelangi sencaki kok andang duwel-duwel. Asa ta mateng pundi niki? Ha nika, kenapa? Teng pundi wange? Ha nika. Kenapa? Kok kan ngumbahi klambi. Andi anak lanang ngampur ae dajokake. Tama, kula Rama. Kok aja gawe wirang wong tuwa ya, Nggir? Iye, bapakmu disen-isen karo Udawa. Cundomanik ditekuk-tekuk karo Udawa. Kowe trima apa ora? Kowe kudu iso maleske. Patenan Udawa. Pripun paman Sengkuni yen Udawa kula pejahi, ya nek iso patenana. Rama pun damel kuwi rangen Udawa. Iya, Nggir. Wis kono temandang Udawa paten. Kecandak lakon kendarat gulu Udawa. Patih Udawa. Patih Udawa. Kowe wani gawe wirange Kanjeng Rama. Anake lanang tandhing ngono. Ora samungsuk Rama. Asa tama sing nglindhingke siramu. Udawa. Udawa. Nggih. Os. Kepiye? Mengkari aku sikit po, kue sikit sing ngantem. Kue ini ar ngantem tak ulung aki. Dadaku ini aku sing ngantem. Ulung lo dadamu. Nangis asatama kuwirangan suwiya-wiya lho ketoke awake wutuh urung dikapak-kapake kowe kapake karo sencaki dikapake karo Udawa kowe ya
nang apa? Kula dereng kepethuk Sencaki kok niki wau. Agi kepethuk Udawa. Nggih. Njur. Kula tantang kula jak jotosan niku mboten gelem nyuwara. Angger kula tantang niku namung nyuwara. Suwe-suwe kok kula krasa kan. Keronto-ronto jane pripun toman kok nggih ngoten niku. Oh nggih, aku angger ana. Ana tetembungan kok ngono kuwi aku njuk mesakake kowe. Terangane pancen sing gawe alammu kuwi pancen bapakmu. Lah pripun to? Mula Udawa tok tantang liwak linyuwara ming nyeh ngono. Kuwi maksude mengar gepok kowe kuwi karang kowe iki biyen tak anak jaran. Nek ngaten kok iki senes putrane Rama. Hah? Senes putrane Rama, ayo anake. Anake iki bapakmu iki. Ah kok jaran? Lho bojone iki tak jaran. Ibu menika jaran. Ha iya. Wis rasane nangis kebacut kok ya. Napa riyen dereng wonten tiyang napa nggih? Yen nek leono ya ana ning pancen. Pancen bapakmu milih jaran. Wong nek jelek nek urung mati ra ora iso dijelke nek jaran nek dijelke terkadang oleh Allah oleh tombok lho. Romo kaya banget teng. Wong tuwa kelakuane kaya ngene. Wong jaran kok dipek bojo yo. Leladi kepiye? Ayo kok ngono kae, pokoke yo ibumu ki ming mangan turu karo nek dong bapakmu teko kuwi. Niku ngomong kene apa? Ibune asa tamu. Wis aja dirasani, ora apa-apa. Ibumu ki widodari ora sembrono. Widodari ning jaran. Wong tuwa kono ora kena kanggo tulodo. Wong kok ngeragas. Jaran kok dipondhong. Biyen pengkalen. Biyen ra omong-omong rumbokmu. Nek omong ya dipengkal temenane. Apa kena nggo conto nek kaya kota niku man? Ayo mangsa kena. Nek mbiyen iki sirku jane tak kon wedhus wae sing cilik. Namane mangi sirisen kula malan. Ah sata maniku ajeng kepengin sejarahe. Wis ditutup-tutupi mah duduk-dudukke. Oh, joran-jeren. Nyatane ya iya ya. Dicuni kula wakne. Kurawa mangajake dicuri bocah Kurawa Temandang Sencaki Udawa cekelen sedekus yo. Dasar nyoto kuwi sapa Turjaya. Sentaki kon kita mrene. Aja paisan tak jaluk. Aja waton ngumbar swara. Iso menang karo Dewa Klakon nggawa kaca paisan. Eh lan pati tau gadeng sirahe mrene lho kan iki. Thank you.
Aku wetengku loro digontok sencaki, duh wetengku ya loro digontok sencaki, duh wetengku ya loro iki wong loro ki loro weteng kabeh. Mumpung sencaki marene di Masjid Traksi Jatasana kadikono keparat ora patuk rampung ya wong sencaki lho iki. Nek pancen perlu jombat jumboko siji kerubutan lekan ngadiki. Orang-orangnya aku bakal tinggal gelanggang colong Melayu. Mumpung sencaki mar meriki mang joto saking meriku. Ojo takon dosa kelakon rampung ya wis. Pangiyo. Mumpung sencaki mar rene jotosen kadikono kelakon kendara gulut. Mumpung sencaki marak beriku mang jotos saking beriku gak amen remuk sisan. Dimas kulo nyekel gegaman maju bareng sencaki ranjab gegaman ora remuk njobo remuk juru mati mati. Bocah pirang-pirang mateni sencaki kok ora iso aja meneng nganti mateni agek ngalahke kok ora iso. Durjaya citraksi ning doting pendirang. Ora ana paedahe. Wane Durna pripun, Di? Upami to ngujo para putra-putra Kurawa kula kinten ora ana sing iso menang karo sencaki. Niki kepepete pusaka kaca paisan mboten dulungke njur pripun iki? Nggih, ampun kuwatir. Kepeksa kula ajeng nyuwun pengadilan. Wonten pundi? Wonten pasitran nggonku mangkene. Wong ngersanipun pundhen kula yang Betari Durga. Kresna pinter, api-api bodho. Duwe etok-etok ora duwe. Ini padha karo Kresna ngilani jajare Durna. Dianggep kula niki ora duwe pepundhen sing luwih taksana tinimbang Kresna. Arek ngaten dadi nalika wakne Durna kudu bisa petak temenanan. Aja nganti kasoran karo Kresna. Ngaten, Di. Yoga-yoga kula Kurawa kadhawana. Tenggo wana syukur yang ngerti kondo baru. Kalau tak ngatas wana ngerasa pun-pulun Batari Durga. Ngatos-atos wakni Durga. Wakni Durga mugi-mugi sakit pinayuan dumateng pukulun Batari. Pinaringan pamreso pundi papanipun wayu kayu manik iman doyo. Terutuh kumolo sari. Nggih, mugi-mugi ngerti. Wakni Durga. Thank you.
Sang Puspitorum katiyuping samirana amre ku ngaskandaning sekar gadung mangambar ong raras katon rumedenging ngakoso ong Kakang Patih Udawa kula yayi sak mundure para Kurawa apa sekirane para kawula Ndrawati ana kang nandhang tatu ingetipun ngap ingeng ngeroko kades botol wonten kanthi pinanggih sae sedaya para wadya bala Ndrawati suka syukuring jawata ing atasipun peperangan kados mekaten botol wonten guyuning rewang kang isih mungsuh munduripun para suta Kurawa kanthi sae tegesipun botol wonten ngantos dumugi ning mlayu riyi aku banjur mikirake Kakang Prabu Bathara Kresna sakwise nampa ature yoga kuangger neraka sura Koko Prabu ora bakal kersa rawuh ana negara Ngamarta miturut sangka ngendikane. Bantu para kadangku Ngamarta ya ora, bantu Setija ya ora. Ingang kaya mengkono mau sejatine aku ya tetep duweni panyokrobawa yen Koko Prabu lair ora bantu nang batin tetep nguwati penulin neraka sura. Bukti nyatane Setija digregen-regenake nanging para kadangku Ngamarta mung disepelekake. Kula atur pitados Yai Sencaki, wahyu menika mboten saged dipun bujung-bujung. Senajan to kados menapa ing dados pambiyantunipun ing Raka Nata Ndrawati yen pancen dasaripun mboten dados wewenangipun ingkang putra Neraka Sura. Kula kinten kagayo tuni karang sang lepat. Senajan to para kadang Pandhawa mboten saged nampi rerigen saking Kang Raka Nata Ndrawati. Yen pancen kanugrahan menika dipintaken dhateng ingkang Raka para kadang Pandhawa pilih marginipun saged pinanggih nugraning jawata. Mekaten saking pemanggih kula. Ya sapa kang tumindak ala bakal ketara becik ketitik mekaten. Ayo enggal padha dikumpulake para kawula Ndrawati. Leluwuna marang jawata muga-muga dewa tansah amayu ngono marang tindak kang bener kasinggihan yayi. Pamyat busana manika warna
Renggeng kencana rekna brebandira layu kumitir ong sinranga pander sing maruta mangkian kumlebet ing adwaja serusu brasto kayu kaprapal ron mawuran jraing ngebumi ron mawur katyo pangin kukilo ambyar sumebar tinarito kocapo poro kadang kurwa tenggo wonten sukune ngerti kondo waru lestantun sang topo tanpo kanti harso ngadep ing kayangan ngukir pidian mingga ukir sengkan-sengkan malu bambing kapel lemah miring geger mengger katon anggra gugur ngenye lumakson rajang silopak kang mangapit urut tepining jurang curi saunya tumekeng pucang argo surya katon wis rumangsang nggambaraken yen rino guman tilatri senajan to kawontraning bawono wis katon remu-remu prandhi datan kersa kendel ngenyo lumaksana arsa tumurun ngenyo lumiat nlusuk woning perjatin ora ngitung beboyong margi kacarian kang den ulati ingkang kinarya boring laku mungku mlaping lidah kulawan tatit yen katon terus tindak nulis jangka mangu datan wonten ngono dayan ngono pangeling cipta daya-daya dumugi wonten ing kayangan ukir pidian katon pungun-pungun jasir sang mahawiku gantiyo kang winursita nah ento kang luji wonten majani ngono kocapo ingkang kinaris sinambeting carita katon duradegi negara Ngamarta ya negara Indraprasta ya Bathara Kawarsa ya kraton merentani Wong Agung Prabu Yudhistira ya Prabu Punta Dewa kang pinuju lenggah wonten ing Gampar Kencana. Sinibo ingkang rayi Raden Werkudara, Raden Arjuna. Soraden Nakula tu Raden Sadewa. Sinambet pasibaning para putra sentana katon wis gumelar ing pasiban Jawi. Bawani kula Wong Agung tedhak tuling Dewa kang linuwi katon nglangut nggih lenggah wonten ing Gampar Kencana kadhi mireng swaraning Gong Solokanata.
tobong kang pinatoro. Sirep Doto Pitono. Anenggih kotapo ingang kinaryo sinambeting tarito. Kalam luka condro puniko warnaniro negoro ngamarto. Iyo krato ningin dro prasto iyo botono kawarso negoro merentani. Ingkang wis kundang negara iku jembar jajane gedhi pangaribawani. Kutapa kang tinuju wonten ing Palengganagung. Nalindra Ngamarta kang onang dinucapno jejuluk Prabu Punta Dewa. Ya Prabu Dharma Kusuma, ya Prabu Dharma Putra, ya Sang Nata Dharma Wangsa. Ya tondo dwijo kangpo. Rikala lenggah wonten dampar kencana. Mengeraken prabdi budaya ngananaken piswanipun ing rayi kangalih Raden Nakula tin Raden Sediwo. Kota pengen nuju wonten pasuwanan. Ingkang rayi Raden Janaka tin Raden Harya Werkudara. Menapa dene sang nindya mantri muka pangasor tin Patih Handaka Wana. Sumrambahing Purwadya Bala kang wonten pagelaran dari katon blabar pindha Jaladri. Sirep tamen kang samya sabawa. Roning maringin mbiyau ba maruta datan mampah. Saunya wong agung kresa para kadang kang wis kempaling setinggil binatur kena. Estri manah arsa miji marang para kadang mitra warudi. Kepareng pangudas maring driya. Kangus kawijil jroning klabu. Oh.
dening utamaning nata. Perbudi bawa leksana liringkang bawa leksana mangkana aku ngen nyopari ngedono angge ganjar saben dino liring kang perbudi netepi pangandika Patih Andakawana kula nuwun wonten paring dawuh Kanjeng Dewaji. Murata enggal tatanan kabeh para wadyabala supaya katon sirepi suwane ingsun bakal wawancara marang para kadang ingkang pinuju padha ngadhep mriki. Ngestakaken dawuh timbalan dalem Kanjeng Sinuwun enget kula kados sampun boten badhe ngujiwani. Sedaya para wadyabala sampun sumadyo ngadhep ngabian tur senajan to kula kepareng aturaken pangabekti kunjuk ngandhap padha sinuwun. Iyo ingsun trimo jenis rong aturaki pambekti ana ngarsane ingsun Patih Andakawana kula nuleri. Kembar nuwun wonten paring pangandika, kula nuwun wonten paring dawuh. Marata prayogakna jenis rong adep ana ngarsane ingsun, ngestaken dawuh Kakang Prabu, kula nuwun ngestaken dawuh Kakang Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna utawa Dimas Bratasena. Kula nuwun wonten paring pangandika Kakang Prabu. Apa marang kakangku? Kaya ngenteni kambanging watu item silming palo gabus. Anggone padha nunggu rawi Kakang Prabu Bathara Kresna. Kok dadi randhat ora enggal rawuh dadi pangarep-arepe para kadang. Werkudara, aku sejatine ngerti kang dadi kersamu. Anggone ngumpulake para kadang mitra waruju. Nanging aku ora mangerti apa kang dadi estining pamikir. Kok wangune ngarep-arep karo jiteng kakangku. Yen panjen kena tak caos breso. Ora sah ngenteni lan ora nunggu-nunggu marang rawi wong sing durung karuan. Yen pancen ana karejutan ora ana alani, ayo toto-toto bisa ora bisa ditandangi dhewe. Senajan to ingkang rai semanten ugi Kakang Prabu kepareng munjuk atur. Mbok pilih ngantos dangu Kakang Prabu Ndrawati mboten rawuh. Menapa yen cekap namung dipun tenggo. Pramila mboten wonten awonipun prayogi Kakang Prabu klatri paring pangandika. Menapa yen ndadosaken dukitaning penggalih Kakang Prabu. Ya sejatine mengkene Dimas. Rikala dina kawis kapengker pun kakang nembi nampa dawing dewa. Negara Ngamarta bakal bisa tentrem sak lawas-lawase. Para kawula kang nampa kekeruh bakal bisa dadi ijur-yuriyu kaya sing wis kelakon. Nanging menawa bisa ngupaya kanugrahaning jauh to wujude wayu kayu manik iman daya tlutuh kumalasari. Mula banget pangarep-arepipun kakang marang rawuh Kakang Prabu Ndrawati. Awit sangka pamikiripun kakang kakeh para kadang nanging ora ana kang wicaksana. Ora ana kang pantes minangka dadi pengayom. Kejaba mung Kakang Prabu Bathara Kresna Arjuna lan Werkudara. Mbarep kakangku, apa Dimas? Yen pancen ana rembug kang kaya mengkono rasa nunggu-nunggu Kresna kakangku.
Bisa ora bisa. Kelakon ora kelakon. Ayo diprih atine dhewe. Anugrahing Jawata digoleki dhewe sing nganti bisa ketemu. Dimas, upama ta pun Kakang banjur percaya marang para kadang apa ora teges pun Kakang dianggep njlomprongake jresak nyatane para kadang durung ngono Kang uning apa maneh pun Kakang. Nang yen Koko Prabu Bathara Kresna mesti nggunakake pusaka Kanjeng Kyai Kaca Paisan. Ya senajan Kresna Kakangku gegaduhan pusaka Kaca Paisan. Nanging sanyatane urung karuan kena darep rawuhe. Malah saya-saya prayoga meneh yen kanthi digoleki Priatin. Senajan ora mangerti papan padunung yen pancen gentur tapani. Sing wis-wis dewa bisa paring tuntunan marang laku jantan yang kawula kang bener tumindaki. Mengkono Dimas, apa prayoga pun Kakang? Gandheng ingkang nampa wasiting Jawata pun Kakang. Yen pancen pun Kakang kang kudu jengkar mangsa bodho negara tak pasrahke marang Siadi. Tak golekane Dewi Kayumanik Imandaya Trutuh Kumalasari. Yen mbaru kakangku ingkang bakal ngupaya dhewe aku ranayogyani. Awit ora kok jeneng aku nyacat dulur tuwa kowe iki senajan ratu kurang pengalaman. Lah munggo saka wawasane Dimas Broto sinapa becik adimu Janaka. Iki ya serasah lunga-lunga. Awit jelamprong yen mlaku cok seneng slewang-sleweng mongko wahyu ora kelakon. Ing atase wahyu kok gelem manggon wong sing cok slewang-sleweng. Mboten pitados iki sampun. Apa Dimas Werkudara Dewi? Mengko yen aku lunga negara Ngamarta komplang kekuatane ora ana. Lah sangka wawase Dimas sapa? Bisa ora bisa. Kelakon ora kelakon. Gandheng Kresna kakangku duwe wakil Sedewa diku. Saiki tempono Sedewa ketemu ya saka Sedewa ora ketemu ya saka Sedewa. Yen Sedewa ora iso goleki Wahyu Kayumanik Imandaya Trutuh Kumalasari. Ora sah dianggep yen kuwi wakile Kresna kakangku. Terangane kepintrane Sedewa kanggo nutupi nggone bodho. Ora kena dipercaya. Dimas Sedewa, kula nuwun wonten paring pangandika. Mireng dewi ngendikane sedulur werdamu. Munggo sangka juring pamikri Dimas kepiye apa kira-kira saguh lan geduga ngupaya. Apa ora Dimas? Mula trisang pamungkas ing Pandhawa. Dinon saking Mandrawa. Prabu sampun pitados kalian kula. Ngendika dalem Koko Prabu kula pundi badhe kula estokaken. Namung kemawon kula gadah panuwun. Sak pengkeripun ingkang lagi Koko Prabu mboten kenging samya jengkar saking kedaton. Kula atur nuwun kan Jawata idep-idep ngenteng-entengi lampah kula. Ingkang kaping kalih. Menika mangke sak bidal kula saking rasa dalem Koko Prabu ila-ila dirasa.
kula kedah nyuwun dipun mong dumateng Kakang Semar Badralaya. Iya, Dimas, lajeng dungkap ingkang kaping 3. Kula suwun kali sanget. Kula nyuwun kanthi kekiyatan Koko Prabu marengno. Sopo Dimas ingkang putra Gatotkaca badhe kula beto. Minangka kangge kanthi ning lampah kula. Oh iya Dimas Prayoga. Sena apa? Metuwa njaba putramu Kandanana supaya ndherekake marang kadhangira muda Dimas Sediwo. Ora liwat aku njaluk pamit metu njaba sing prayitna ngati-ati Dimas. Kula nyuwun pamit sinulung kepareng to pabarisan jagi negari dalem Kakang Pati Andoko Wonojoko ibu cacile. Dimas Nakulan, Dimas Arjuna pun Kakang Parngakin, Dirik pun Kakang Mancing Kedaton, Sendika Koko Prabu, Sendika Koko Prabu. Thank you.
aku mergo tamyuring wari ku mleping terto sumunduling wantes mulat sang ambono ku mambanging terto kinon sangking mantra walerku mebiaring tadik ingkang putra nyadong dawuh Rama ingkang putra nyadong dawuh Rama aku ya nyadong Pak Gatot kulo Antarjo kulo Antaséna apa kowe aja padha salang tunjang rebu dujung dina iki Gatot dipercaya nderekake pamanmu Sediwadiku nggoleki Wahyu Kayumanik Iman Daya Tlutuh Kumalasari anginipun badhe madosi dhateng pundi Rama gandeng para pepundhenmu durungono sing padha prisa ya mung sak laku jantrane Sediwadiku Tutna nri banjur Antarja karo Antaséna dipercaya tunggu negara aja nganti ana dom sumurping banyu kuwi Rama wis tak tata-tata aku tak jagane incenge terus engko ndak nganti ana dom sumurup banyu engko iya narak ngono nyemlangi kuwi Pak nek nyocok mingen apane dome kuwi dom sumurping banyu ki lagu ning Durjana kang alus ora kok dom temenan oh ngerti ku nek dom sumurping banyu ki dome cemplunge banyu sumurup ngono. Iki Kakang Gatukaca dawuh nderek Pak Cilik Sediwa, aku karo Kakang Antarja tunggu negara. Yo, yo. Sing betamane lho Kang ora lunga-lunga lho. Yo Dimas, heeh. Praketan mengko karo betah-betamale kambek Remi, yo. Kowe melu ora, Pak? Ora, bener, aja melu, Ding. Kowe iki saiki ra patek betamale mengko awakmu semono gedine. Kowe nek nganti kowe melu, ra weruh nang kono ngaturu to. Ngebak-bak inggon. Iya, mulane kuwi aku ngeman karo swasana sing sesak. Lajeng keparingipun Rama kula sak menika keparing bidal. Nderek paman diwus sing ati-ati tak lali mangkat. Kang Mas, opo di Mas? Kula nyuwun mugi Kang Mas kersa lajeng sesarengan kalian kula. Mugi wonten tapel watesing negari Mangamarta. Iya tak tutaki. Antaséna, apa Kang? Melu tekan tapel watesing negara Mangamarta. Yo. Ayo karo sambi keliling karang kewajibane awake dhewe.